renang deh. Lu ketuk. Nah, wes keseram di telah. Sarah, yes, capek, Bu. Ayo, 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 piye mak? Wah. Kok itu saya bapak? Wah. Malah nangis. Nek karena bapak malah nangis. Kalau sama ibunya ketawa ngiki-ngiki dia. Bening. Apa? Ibu ning kene ya. Lagi apa ngono kowe? Lagi apa ngono? Sayang sik. Muni sik. Loh. Muni iki. Loh. Muni ta? Loh. Loh. Muni. Loh. Ngerangge-ngerangge HP.